Assalamualaikum, salam rahayu derek-derek sedaya wadah ilmu Gusti wejangan Jawa. Derek-derek sedaya, akeh wong sing takon marang aku ngene. Iki ya ana sing cetas, ana sing menghubungi aku lewat WA njaluk amalan karo istilahku njaluk amalan nek berhadapan karo mungsuh utawa arep ana wong berbuat jahat iku ning awake dhewe, supaya mungsuh utawa begal ya dhewe umpama dibegal iki ben wong iki iso terpental, iso mencetat, iso awake dhewe sampe dhewe depe iku iso sampe semaput mbuh kalang kabut iki ya apa lho, aku gak iso lho. Gak ngerti aku ngono, gak paham. Panjenengan mungkin saged tanglet para pakar-pakar supranatural apa pakar-pakar spiritual sing nggunakno keilmuan ngono ku Lur. Iku mungkin ya iso ae ning ilmu tenaga dalam, mbok ilmu apa ya perkodaman, mbok perewangan gak ngerti aku Lur ya. Sing pasti ning sing tak ulangno ning panjenengan sedaya ya. Ning kene iki ilmune tanpa kodam ya tanpa perewangan. Amalane ilmu ning kene iki ilmu sejati lho. Ilmu sejati yaiku ilmu Jawa kang sejati jan. Nah, ilmu Jawa kang sejati ku ilmu saka Gusti Allah sing ngekeki keselamatan marang awake dhewe. Diarani ngekeki keselamatan iku yo bejo setiap nang dinggon ngono. Beruntung lah istilahnya. Uripe ku nemoni keberuntungan lan nemoni keselamatan iku ilmu sejati sing diterapno. Nah nek masalah koyo bendal, mencetat, nyerang arep bacok di mencetat iki gak paham aku Lur. Gak paham iku gak ono ning ajaran ilmu sejati. Nah terus nek ana sing takok lho Kang, lah nek terus piye de nek koyo ono awak dihadang perampok, dihadang apa jenenge wong-wong ndablek, wong-wong nakal koyo begal ngono. Terus piye dhewe Kang? Nah, iki ana antisipasine ngono lho. Ana pencegahane lah istilahnya. Ilmu sejati ku duwe mencegah terjadinya tindak kejahatan, kekerasan, bahkan musibah koyo contohnya bencana alam ngono. Iki ilmu sejati iki ana amalane. Amalane apa Kang? Tetep amalane ya sing tak ulangno, sing tak bolan-baleni yaiku poso weton, bancaan weton, lan tirakatan weton. Nah, iku mung amalane ilmu sejati tuh. Wis gak ono maneh. Dadi ku awak dhewe semakin poso weton, semakin memperbanyak tirakat weton, sedekah nang pas ulang nang dina wetone iki engko ndadekno keimanane dhewe kuat. Lah iman kuat, iman sucine dhewe kuat iki engko bakal terhindar marang mara bahaya, marang cobaan lan musibah, marang halangan lan rintangan. Iki dhewe terhindar kaya ngono-ngono ku. Nek pancene keimanane dhewe wis bener-bener kuat lho. Nah, nguatno iman sing paling instan iku sebenarnya ya mang poso bancaan weton. Iki digandengi tirakat weton sik ben oleh petunjuk cara nggunaknone, cara eksekusine, cara lelakuwe iki bakal pancen oleh petunjuk nek nganggo tirakatan weton yaiku dengan cara meleki wetone. Ngono lho. Nek bancaan karo poso tok piye Kang, sing takok ngono misale ya gak apa-apa. Dadi sampean rutin ae wis gak perlu dipikir. Sampean rutin ikhlas posone, bancaine ya ikhlas. Jalani hidup apa adanya. Engko lak mengalir uripe sampean ayem-ayem. Wis ta. Panjenengan manut kula. Niku. Mergo kabeh iki tak lakoni lho. Dan alhamdulillah sampai saiki setiap ono masalah mesti ono jalan keluar, setiap ono cobaan iku mesti ono solusi. Setiap ono musibah sing teko iku mesti gak suwe-suwe.
cepat marine. Wis pokoknya terselesaikan dengan baik lah. Iku arane ilmu sejati lho. Ilmu sing bersumber saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Mergo Gusti Kang Maha Kuwasa iku iso maringi anugerah marang manungsa lewat lelaku sing apik kumang ya dengan cara keselamatan lan dengan cara mukjizat keberuntungan iku mang. Ngoten. Dadi mulane nek kepengin untung, beruntung, kepingin selamat uripe ya wis iku mang amalane. Dadi yo ambek diimbangi lelaku sing apik. Nah, pun paham nggih. Dadi pun salah memahami nggih nek kula niki saged maringi amalan panjenengan. Soalnya kok wadah sing sebenarnya ku sanjang ten kula ngoten. Maksudnya badannya ditolong ngoten maksudnya. Soal masalah ilmu, amalan-amalan, mantra sing gawe sing ana sing gawe ngenek golek jodoh, supaya rezekine akeh, supaya sukses lan sugih, supaya urip iki ayem lan tentrem. Lah kabeh iki tergantung lelakune panjenengan dhewe-dhewe. Lah kula mengemban ilmu sejati niki nggih kok ora mung secara spiritual mawon, tapi nggih secara kekuatan akal pikiran kula sing kula damel. Kula gandengaken ngoten. Mboten kula benturaken terus mecetat, kula pilih salah setunggal mboten. Dadi logika ya kudu main, nurani ya kudu main. Rasa pangrasa iki bakale tercipta kanggo awake dhewe ngoten. Ya niku. Pun nggih, pun paham semerap nggih tentang masalah niku. Ilmu sing kula emban niki dadose panjenengan nek sanjang perkara ilmu sing kok tenaga dalam ngetokno jurus iku sepunten sing kathah ngoten nggih. Pun sakmeten mawon kula nyuwun pamit ngapunten sing kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.